Kata rasa para bunda. Oh, mau mengutarakan kata rasa para bunda. Coba tak dengerin kayak apa. Subhanallah, manisnya senyummu Abah. Menambah indahnya ceramamu. Lucu, bermutu, berilmu yang sangat jitu. Sehingga selalu bisa merubah sifatku dengan satu persatu. Maka doa dan terima kasih yang bisa aku kasih. Oh Abah Anza, dimanapun kau berada, para bunda selalu ada. Kemanapun kau melaju, bunda selalu menunggu dengan hati yang rindu tausiamu. Swarga iku dicawisno kanggo wong-wong sing takwa. Gak sekedar uiddat lil muslimin. Gak cukup Islam tapi kudu takwa. Lah wong takwa iku sapa? Wong sing iso nglakoni perintah Gusti Allah, iso ninggalno larangane Gusti Allah. Lah supaya iso nglakoni perintah Allah, kudu weruh apa ae sing diperintah ambek Gusti Allah. Ya apa carane nglakoni perintah wong gak weruh apa sing diperintah? Lah supaya weruh perintah-perintah Allah, carane yo ngajiku. Ya apa carane ninggalno larangane Gusti Allah lek gak weruh apa sing dilarang? Cek iso ninggalno larangan-larangane Allah ya kudu weruh apa wae larangane Gusti Allah. Lah supaya weruh larangan-larangane Gusti Allah carane ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wong nek ngaji ku kan dadine pinter. Wong lek gak gelem ngaji dadine oon. Kaya iku nduk pojokan iku. Pangapunten nggih, pangapunten. Halo? Yo. Wong lek gak gelem ngaji iku bodoh. Lah wong bodoh iku donya akhirate melas. Donya akhirate nelongso wong bodoh iku. Lek wong pinter uripe ayem. Wong pinter iku uripe seneng. Ayem. Lapo? Mergo wong pinter iku apa-apa iso. Ya gak ana susah wong apa-apa iso. Sing garai wong susah iki mergo gak iso. Mulane wong bodho iku uripe susah. Soale wong bodho iku apa-apa gak iso. Akhire susah. Loh, tanggoku ana wonge goblok kok gak ketara lek susah. Iku asline susah, kok gak ketara saking kulinane. Al ilmu nurun bareng. Pokoke sing gelem nirono tak dongano barokah. Al ilmu nurun. Ilmu itu adalah cahaya. Wal jahlu zulmun. Bodoh itu adalah kegelapan. Ilmu itu cahaya. Orang berilmu, wong pinter, uripe padang. Apa-apa terang. Makanya bener, soalnya padang. Bodoh itu kegelapan. Wong bodoh, uripe peteng. Gak ketok apa-apa. Makanya terus ngawur. Gak ketok apa-apa, peteng. Makanya sampean nek pengen weruh cirine wong goblok, ngamukan. Napa, Bu? Sing banter cirine wong goblok iku apa? Ngamukan. Lapo ngamuk? Soalnya dekne gak iso ngadepi masalah, gak iso menyelesaikan masalah, pelampiasane ngamuk. Makane kapan ana wong wedok kok ngamukan iku berarti wong wedok. Nduk kene ana wong wedok ngamukan. Wonge yo isih urip. Kok yo awet umure. Ana wong lanang kok ngamukan iku tandane wong lanang mergo dene gak iso. Sing banter gak usah isin. Ana ketua RT kok ngamukan berarti ketua RT. Lurah kok ngamukan berarti lurah. Guru kok ngamukan berarti guru. Kiai kok ngamukan berarti kiai. Gak wedi kualat kok wong kene.
Lho wong ngamuk iku mergo gak iso ngadepi masalah, gak iso menyelesaikan masalah. Mulane tandane wong goblok sing nomor loro, senengane nyalah-nyalahno wong liya. Lek wong pinter iku nyalahno awake dhewe, iku wong pinter. Lek wong goblok iku nyalah-nyalahno wong senengane. Lho, dokter iku lek pinter ngobati pasien, nangani wong lara, wis priksa ping 3 kok gorong waras. Ngono ku nyalahno awake dhewe. Ya sepurane kok kaya endok kene gak jodoh. Terus dekne njukuk surat. Iki tak gekno surat rujukan. Coba sampean priksakno nduk kono, BE waras. Dokter pinter ngono. Lek dokter goblok nyalah-nyalahno sing lara. Penyakitmu wis gak kena ditambani. Wis kari matine. Lho, guru iku lek pinter, duwe murid nduwablek nakal. Nyalahno awake dhewe, ya sepurane nak, Pak Guru iki gak iso ndidik awakmu. Pak Guru iki gak ngatasi mulang awakmu sepurane. Ngono. Tapi lek guru goblok, nyalahno murite. Ho, cah wis goblok. Gak kena dituturi. Anakan wong ta anakan apa? Bu, tukang servis HP iku lek pinter ndandani HP kok gak ngenekno, nyalahno awake dhewe. Sepurane Mbak, aku gak iso. Coba sampean servisno ndok kono lho BE kenek. Ngono. Lah nek tukang servis goblok, nyalahno HP-ne. HP-mu ancen HP bosok. Wis bantingen ngono. Mulane nggih, aja rame-rame. Wong lanang iku lek pinter duwe bojo nang cerewet. Apan dituturi bantah, ngomelan, nyelatunan, gak nyalahno bojone, nyalahno awake. Ya sepurane Dek, aku koyoke gak iso ndidik sampean. Aku wis gak iso ngomong sampean Dek, aku tak ngomong liyane ae. Lah nek wong lanang goblok ya nyalahno sing wedok, ancene kon iku dudu wong watu kon niku. Kan ana to wong wedok lek dituturi bantah. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti iki saiki wonge teko. Pokoke wonge lemu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, makanya pentingnya ngaji ngono. Apa maneh urusan ibadah selawase wong bodoh ambek wong pinter iku ibadahe nilaine gak kira padha. Kowe tak kei contoh sederhana ya. Ganjarane salat iku kan tergantung sambunge ati nang Gusti Allah. Ana wong salat mulai pertama niat bareng takbiratul ihram, Allahu Akbar, sampai terakhir salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Lho kok atine sambung terus nang Allah, ganjarane full 100%. Saiki ana wong salat mulai pertama niat bareng takbiratul ihram sampai terakhir salam, sambunge nang Allah kok mek separo, ya ganjarane ya 50%. Ana wong salat mulai pertama niat bareng takbiratul ihram, usolli sampai terakhir salam belas gak ono sambunge nang Allah. Niki gerakannya ya padha wae, ya entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek kewek-kewek. Tapi belas gak nyambung nang Allah, ya pinter gelem salat ngono ae mekan. Gak dosa, tapi ganjarane nol. Paham? Lah terus saiki ya apa carane cek oleh ganjaran full sambung terus nang Allah? Kudu ngerti artine zikir-zikir sing diwaca sak jerone salat iku lho apa? Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Iku artine apa? Kudu ngerti. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Artine apa? Kudu ngerti. Lek kepengin sambung nang Allah. Lah nek wong goblok ngerti teko endi?
Mangkane gak iso sambung wis ta lah wong goblok iki masya salate gayane kaya kiai. Allahu Akbar. Tetep zong. Sing goblok ketok sedih ngono modele. Mangkane ngaji yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Supaya sok ki perjalanane kula sampean toto akhirat iku lancar. Bu. Sing dangak-dangak nyawang drone tak dongakno tengkengen gak iso balik. Ancene wong sokoi katrok. Gak turu ngono iku ta. Terusno tak gak iki. Loh, kalau minta terus pandangin aku dong. Perjalanane wong nang akhirat meniku ya ana sing lancar, ana sing gak lancar. Ibarat orang berkendara ya ana sing ketilang barang ngono. Nduk kono meneh akeh razia. Kok kaya gak percaya ngono diomongi. Cara wong komunikasi ana sing lancar, ana sing nyendat-nyendat, malah ana sing keblokir. Loh, diblokir dari rahmat Allah, terblokir dari ridha Allah, terblokir dari syafaatnya Rasulullah. Sakjane Kanjeng Nabi katanya ngekei syafaat, tapi keblokir, gak tutuk. Mulane aja sampai keblokir. Wis iki kaitane umpama cara kartu HP sing sampean gawe, ya kudu iku sing digunakno. Sing gawe Telkomsel, ya carane kudu Telkomsel, terus lakukan komunikasi selalu. Iku singkatane Telkomsel, terus lakukan komunikasi selalu. Komunikasi nang sapa? Komunikasi nang Allah melalui zikir, donga, ibadah, amal-amal sholih. Komunikasi nang Rasulullah melalui ngadah-ngadahaken sholawat, terus nambahi mahabbah kecintaan kepada Rasulullah, terus ittiba nderekaken tindak lampahi Kanjeng Nabi. Komunikasi dengan sesama manusia, serawung sing api-apian karo sapa wae. Telkomsel. Terus lakukan komunikasi selalu. Sing gawe Indosat ya kudu Indosat, intensifkan doa, usaha dan tawakal. Sik talah. Loh, Indosat, intensifkan doa, usaha dan tawakal. Ini trilogi prinsip hidup muslim. Usaha, doa, hasil akhirnya tawakal. Usaha keras, doa ikhlas, tawakal ngepas. Ya kudu usaha, ya kudu ndonga baru tawakal. Aja usaha tok gak gelem ndonga, nglalekno Gusti Allah. Kula sampeyan gak oleh lali nang Gusti Allah. Mulane karo wong tuwa-tuwa diulangi. Kate lapo ae dikongkon maca bismillah, cek nyambung nang Allah. Mari lapo ae alhamdulillah. Oh, ngalami sesuatu yang menakjubkan, masya Allah, kaget sak kaget, subhanallah, duwe janji insya Allah, rumangsa salah akeh dosane, astagfirullah. Krungu kabar telah meninggal dunia Pak kami tua. Sapa alhamdulillahmu. Cek eling terus nang Allah, ya usaha ya ndonga. Lah kok hasil akhirnya tawakal, pasrah, sepasrah-pasrahnya secara totalitas datang Gusti Allah. Indosat, intensifkan doa, usaha dan tawakal. Sing kartune simpati ya pas karo acara bengi iki, kudu duwe simpati, simpanan amal sebelum mati. Lah ngono. Lah nek kartune mentari ya kudu mentari, meningkatkan takwa setiap hari. Lah ngene iki angel lho, nggih kata-kata ngene iki gak gampang lho ya. Mulane ya pengen murah ya bojomu kon ceramah. Lah nek kartune as, lho as iku tulisane AS, berarti bekale amal soleh. IM3 kan berarti IM-nya 3, IMMM, iman mantap, manfaat maslahah. Lah nek kartune XL, lho semua amal harus XL, ekstra lillah, kabeh kudu lillahi taala. Arek nom-nom iku ana sing gawe kartu eksis. Nah, lek iki angel. Eksis itu tulisannya aksis, berarti amal ekstra istiqomah. Iki sing iso khairun min alfi karomah, lebih baik daripada 1000 karomah. Ono maneh sing gawe kartu smart friend. Nah iki semangat takwa pasti keren. Lah ngono.
Angel ngene iki ora gampang. Pengen murahnya genteni. Ngeyel ae. Lah itu modal utamanya iman. Napa, Bu? Pokoknya lek sampean nyaute semangat, insyaallah ngajiku rada suwe. Tapi lek sampean nyaute alon-alon berarti sampean wis aras-arasen, wis ngantuk, wis males, ya diluk ae nang didugani nang ayo buyar. Ngono ae, pokoknya kari sampean, lek sampean sik semangat, aku rada suwe ngajine. Lek nek sampean wis ngantuk, males, lha apa ngomongi wong turu? Ya diluk ae nang didongani nang buyar ngono ae. Wes aja atik dengar-dengar nyawang dron. Astagfirullahaladzim, wong saka. Modal utamane iman, napa Bu? Oke. Orang itu kalau imannya kuat, hidupnya hebat. Kalau imannya lemah, hidupnya mudah goyah. Kalau imannya rapuh, hidupnya gampang runtuh. Loh, ngene iki yo gak gampang ngene iki. Ya pantes wong rupa ya nggo rega kok. Rungokno ta lah, wis ngene. Jadi iman itu pondasi utama kehidupan. Orang kalau imannya kuat, hidupnya hebat. Kalau imannya lemah, hidupnya mudah goyah. Kalau imannya rapuh, hidupnya runtuh. Kalau imannya miring, hidupnya nggoling. Kalau imannya mengsle, hidupnya mencla-mencle kayak wong kene. Kalau imannya gembok, hidupnya ambruk. Wis tak sampai subuh gak kira entek. Lah nek imane gembos, ya hidupnya keropos. Kenapa orang yang imannya kuat hidupnya hebat? Karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Hidup bukan sekedar hidup, hidup bukan asal hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi justru mati itu yang untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati adalah awal dari hidup yang benar-benar hidup. Bingung ya wes. Iki nek gak tak jelasno gak ngira paham. Soalnya aku wis ngerti, ket biyen wong Soko Lemah Bengi terkenal ayu-ayu no, tapi anak sing ngomong ngenyek, aku kayak kenal suara dia. Zaman rungokno. Orang yang imannya kuat, hidupnya hebat karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat. Kan hidup di dunia ini hanya sesaat, betul? Jari wong tua biyen urip nang donya iki mek kaya mampir ngombe. Mampir iku duduk nang omahe dhewe, diluk. Atik tujuane mek ngombe, duwilu. Lah jane urip nang donya ku mek duwilu. Umat Kanjeng Nabi antara swidak sampai 70 tahun. Hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Kurang luwe sakmono iku. Lek gawe patokan umure Kanjeng Nabi ya swidak 3 tahun. Makanya wong Soko sing saiki umure wis swidak 2 tahun lebih 11 ulan ponjol 3 minggu. Kari seminggu saiki kepotong suwengi kok. Ngono lho. Dilu ancane. Nah ini diolah, diproses untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Caranya membekali diri dengan amal soleh sebanyak-banyaknya, memanfaatkan waktu hidup di dunia yang hanya sebentar dengan cara mengumpulkan amal soleh sebanyak-banyaknya. Hidup di dunia cuma sebentar. Hidup kita itu kan hanya bainal adzanaini. Uripe kula sampeyan ning donya iki cuma antarane azan loro. Nggih napa nggih? Azan nalika lahir karo azan nalika mati. Cara mriki bayi lahir lak diazani to? Terus mati kate diuruki kae lak diazani to? Lah iya berarti uripe kula sampeyan ku cuma di antara 2 azan itu. Halo? Ngene iki ana sing gak seneng terus ngomong,
Lapo? Bayi kok diadani. Gak kate salat kok diadani. Iku wong mati bareng diadani. Gak kate salat diadani. Lho rumangsane adani mek kanggo salat tok ta? Ketara oon. Ketara gak patek ngaji. Bayi lahir kon ngazani, ditanamkan iman nang Allah. Cara mriki wong mati kate dikubur niku lak diazani to nggih Pak nggih? Ya Allah, sak derenge ditalkin niku lak diazani to. Heeh. Mari ngono terus ditalkin. Sampeyan pun nate ditalkin? Ya iya dilungkas. Ono angin di kongkon azan kok angin banter niku cek gak ngerusak diazani. Terus kebakaran barang niku di kongkon azan cek genine cek cepet lerep tapi ya ono sing guyangi banyu barang engko nang azan kabeh wong sak kampung ya lunas kampungmu. Wong kejinan iku yo sunah diazani kupinge jine cek panasan metu. Wong ngamuk barang iku dikongkon ngazani cek nang adem cek nang prei ngamuke. Mulane bapak-bapak BE bojo sampean kok ngamuk kata wong lanang gak tepak ngekeki dhuwit mek titik ngono ku lek lawuh gak enak ngamuk-ngamuk. Aku dadi wong wedok rumangsane gak repot ngono to, masak ngene salah masak ngono salah. Iya lek blonjone akeh saiki sembarang barang ya larang. Coba dhek poko sing blonjo nang pasar dhuwit sampean iki cukup gawe pirang dino. Duit lek kanggo wong wedok gawe blonjo tok. Aku bayar TP iki gak iki, jajane anak yo gak iki. Aku kurang ngalah ya apa karo dekne, gelangku kalungku didol aku yo nurut jarene ge njukur sawah. Lek wis panen jare kate dibalekno. Saiki wis panen nyatene aku yo durung ditukokno. Rumangsane aku gak isin to piye lek tepak kumpulan ngono kae kabeh-kabeh gelangan kalungan aku gak gawe. Pak wong wedok lek pas ngamuk ngono ku Pak nanti candak sirahe cek mus adzanono. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Sampai terakhir la ilaha illallah colno wes paling kluyur nggak rada atau tuh dekne noleh mari terus ngomong gendeng nggak apa-apa Pak sama digendeng-gendeng no ya wis sama cideki iya ya dek takoni ancane aku gendeng makanya aku dadi bojomu ya mergo aku gendeng anane aku gelem ngrabi awakmu mergo aku rumangsa. Umpama aku gak gendeng ya moh aku ngrabi awakmu. Lah wong wedok sing gelem dirabi wong lanang gendeng berarti wong wedok setel. Tuh kan udah kelihatan kalau memang udah lama kangen sama aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes. Lah hidup di dunia yang hanya sesaat ini diproses, dimanfaatkan betul untuk kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Maka hidup bukan asal hidup bukan sekedar hidup. Urip gak angger urip, urip gak syukur urip. Lah nek urip angger urip iku jenenge urip-uripan. Kuwi derajate padha karo coro, padha karo kadal bareng ngono iku. Urip syukur urip, urip angger urip. Tapi hidup harus benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Ini sesuai karo janji setia baiat kita kepada Allah yang tiap hari kita baca minimal 5 kali ketika doa iftitah. Kan awak dhewe baiat nang Allah janji setia. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salatku, kabeh ibadahku, uripku, matiku hanya untuk Allah yang maha hidup. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup bukan untuk mati. Justru mati itu yang untuk hidup. Karena sesungguhnya mati itu enggak ada. Yang ada adalah hidup. Mati ku asline enggak ono. Yang ada adalah hidup. Lho tonggoku winginane kok mati, asline iku gak mati, urip, cuma pindah alam. Sebutane mati teko alam donya, pindah urip ndo alam barzakh. Paham tak gak sih iki?
Maka dengerin, hidup bukan untuk mati. Justru mati itu yang untuk hidup. Karena sesungguhnya mati itu enggak ada, yang ada hidup, cuma pindah alam. Justru mati itu awal dari hidup yang benar-benar hidup. Apa dikira begitu mati hidupnya selesai? Ya enggak lah. Ayo sampean sing jawab, ya enggak lah ngono bareng. Apa dipikir begitu mati hidupnya selesai? Apa dikira begitu meninggal dunia terus hidup itu enggak ada lanjutannya? Apa dianggap lek wis innalillahi wa inna ilaihi rajiun terus urip entek gak ono ceritane? Makasih. Justru mati itu awal dari hidup yang benar-benar hidup. Oleh karena itu, jangan takut mati. Ayo sampean kabeh nyaut mati ngono, sing gak nyaut pokoknya mati dhisik. Jangan takut, jangan cari, jangan lupakan, selalu ingat, selalu siap, dan rindukan. Kok iso moh iki lho. Ayo tuh sayang, semangat. Baleni. Jangan takut, jangan cari, jangan lupakan, selalu ingat, selalu siap, dan rindukan. Loh, kok iso mong? Kematian itu kalau dirindukan akan terasa indah. Karena kematian itu jalan liqa'i rabbih, perjumpaan dengan sang kekasih sejati Allah Subhanahu wa taala. Ngono, baleni. Makanya jangan takut. Setakut apapun kalau waktunya tiba pasti. Mulane ojo wedi, tiwas wedi lek wis wayahe tetep. Ana wong urip kok wedi mati, iku padha karo wong mangan wedi ngising. Wani urip kudu wani, padha karo wani mangan kudu wani. Nah ngono. Sanggup urip kudu sanggup, padha karo sanggup mangan kudu sanggup. Siap urip kudu siap, padha karo siap mangan kudu siap. Gelem urip kudu gelem, padha karo gelem mangan ya kudu gelem. Wis ndang ngisi bareng. Setakut apapun kalau waktunya tiba ya mati. Toh takut juga tidak menunda kematian, sebagaimana berani itu tidak mempercepat kematian. Apa dipikir orang yang takut-takut itu matinya belakangan? Jawab apa? Ya enggak lah, ngono lho lali, ngono diarani oon moh. Toh takut tidak menunda kematian. Durung. Nek pertanyaan ngono modele kakasen no. Sik ta sayang, dengerin dulu. Ya wis gak gelem diceluk sayang, rungokno ndel-ndel. Toh takut juga tidak menunda kematian, sebagaimana berani itu juga tidak mempercepat kematian. Apa dikira yang takut-takut itu matinya belakangan? Apa dianggap sing wedi-wedi ku matine kari? Apa dipikir yang berani-berani itu matinya duluan? Apa dianggap sing kendel-kendel iku matine dhisik? Tuh tahu kan? Lha wong kadang sing kendel maju perang gak mati-mati kok. Sing wedi ngungsi mati dhisik wong kebom. Ngono lho. Ana wong tua yang ngomongi anake ngene. Nak, dalem Bu. Ibu gak setuju lek awakmu dadi tentara, Nak. Oleh awakmu dadi tentara engko budal perang awakmu mati dhisik, Nak. Wong sing dadi tentara perang balak-balik ya gak mati. Urip sampai tua. Ngono lho. Sing gak dadi tentara nduk omah. Lho, iso-iso mati dhisik, tepak nduk sawah lho iku kesetrum.
Ayo. Ana ibu le ngomongi anake. Nak, ojo dadi pilot, Nak. Ibu wedi engko nek awakmu maburno pesawate logor awakmu mati lho. Sing dadi pilot iki awet sampai tuwa sak pirang-pirang. Sing nduk omah nang ndukur kasur kelon karo bojone mati. Soale kedengkek. Lho ana sing takon kedengkek apa iku jare. Astagfirullahaladzim. Wong saka. Lha coba aku takon. Sing nom karo sing tuwa, matine dhisik ndi? Gak mesti. Kadang dhisik sing nom kok. Mriki wonten mboten putu mati luwih dhisik teko mbahe. Lah iya, makanya yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian karena syarat mati enggak harus tua. Jawab meneh. Sing sehat karo sing loro-loronen matine dhisik ndi? Ini gak mesti to. Lek gambaranmu ya dhisik sing loro-loronen, ndak mesti. Kadang sing loro-loronen awet uripe. Gak mati-mati sing nunggoki sampai pegelen. Wis diwacana Yasin sik plorak-plorok. Diwacana surat Ar-Ra'd bareng tambah pringis. Sing nunggoni ya Allah Gusti menawi badhe dipundhut dipun gampelaken nggih Gusti ngono. Lho sing sehat seger kewarasan mati dadak wonten apa mboten? Ana. Iki ketoke sing gak ngrungokno aku iki kate mati dadak ketoke. Wong kene iso ngomong jangan gitu dong Astagfirullahaladzim. Wong mabang. Ayo maneh. Sing uripe hati-hati karo sing uripe biayaan, matine dhisik endi? Nah iya to gak mesti. Kadang sing biayaan itu selamat tok. Numpak sepeda motor ning jalan raya lo biayaan. Melakune 200 punjul lho. Weng nyelempe truk. Weng berosot ngisore bis. Urip kok selamat tok. Sing hati-hati nek mlaku mek 20 dedet diambung teleler. Ayo saiki sing banter nek jawab kapan ra banter temen tak dongani mulih aku. Wong melarat ambek wong sugih matine dhisik endi? Iku sing jawab mesti melarat iku. Jawabane wong dendam ya ngono iku. Soale dene pengen sugih gak keturutan. Enggak mesti kok pisan kas. Bapak-bapak meneng. Anjene ket mau bapak-bapak ya meneng. Makanya jangan salahkan Pak kalau dari tadi aku nggak nyebut bapak, bu. Soale rungokno. Bu. Pak. Ngono makanya aku gak keduga. Ndek kopeng tak gak. Saya rungokno sing lanang coba-cobaan. Bu. Enak ono rasane nang ati barang iku. Pak. Mas. Mulane aku ket biyen gak tahu tertarik ambek lanang gak tahu aku. Gak tahu aku tertarik. Oh ya ngono iku modele. Wong kene Pak. Ngono. Saya urip tak gak iku. Bu. Enak endok kopeng. Pak. Astagfirullahaladzim. Mulia Pak, mulia wes. Aku tak ngaji ambek iki ae. Pisan kas, ibu-ibu sing jawab. Wong wedok ambek wong lanang, matine dhisik endi, Bu? Ketara duwe serep iku. Oh iso. Mangkane kula sampean kudu siap sewaktu-waktu. Lah sekarang iya. Loh, kula sampean kudu siap sewaktu-waktu yo mati kok. Kapan-kapan yo mati kok. Mulane sing penting mati yo mati tapi kudu tepak apik. Mati tepak nglakoni apik, keadaane apik, arane husnul khotimah. Aja sampai mati tepak nglakoni elek. Aja sampai mati pas keadaane elek. Suul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Soale wong mati bedheke mek loro iku, Bu. Lek gak mati apik ya mati elek. Wis mek loro iku. Lah kita itu nggak bisa jamin kalau nanti matinya tepak apik. Coba, siapa yang bisa menjamin kalau nanti matinya husnul khotimah? Siapa yang bisa menjamin kalau nanti matinya keadaan apik? Kaono sepuntene.
Rumangsane sampean nek wis kiai, terus jaminan matine apik mesti husnul khotimah. Sing nang ndukur panggung iki lho. Mulai pojok kono sampai pojok kene. Iki rumangsane terus jaminan matine husnul khotimah kabeh ngono. Sapa ngomong termasuk sing ceramah iki? Ancene iya. Lho, rumangsane nek wis kiai terus gak tau elek ngono. Apik tok ono isine. Wis kaya aku ngene iki, jawaban. Ya ono apike, ya ono. Lah nek Abah Hamzah iki umpama dihitung temen, apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Nyah iki genteni aku tak mulai iki. Lha, sampean gelem ta diceramahi wong elek? Gelem diceramahi wong elek? Ya nyah gentenono. Ngono lho. Lah iya, kita itu nggak ada jaminan kalau nanti kita matinya husnul khotimah, tapi ada resepnya. Lek kepengen mati nih api, sopo sing ngekei resep? Kanjeng Nabi, yamutun nasu ala ma asyu wa yub'atsuna ala ma matu, al hadits o kama qal. Kowe kok mantuk-mantuk ngerti artine ta? Gua yae ngene ngene. Wong iku meneh matine iku tergantung kulinane nalika urip. Lek uripe kulino apik, matine mati apik. Lek uripe kulino elek, matine mati elek. Iku Kanjeng Nabi lho sing gawe undang-undang. Mulane lek kepengin mati apik ya uripe kulinano apik. Insyaallah engko matine mati apik. Lah urip kok kulino elek, matine mati elek. Lho iki penting soalnya mati teko alam donya ini menentukan kehidupan yang selama-lamanya. Nek matine apik, urip selawase lawas, nikmat terus, bahagia terus tanpa batas. Lek kapan matine elek, urip selawase lawas, nyonyor terus, disiksa terus tanpa batas. Kematian di dunia ini sangat menentukan nasib kula sampeyan untuk kehidupan yang selamanya itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane Bu, ana to wong mati ketok apik, mati nang pantes ngono lak ana to. Padahal nalika urip nang donya iku ya wong ya biasa, gak patek ayu, wong soko ae. Biasa. Lek sing ayu ngaju ngondi, aku pengen roh. Iku ndok mae gak ono kocoke paling. Kocoke pecah paling. Lho begitu mati iso ketok ayu ngono wong saka. Pantes ketok bersih, padahal waktu urip ya burek. Barang mati iso ketok bersih nang tambah ayu. Ono mesem. Wong-wong niteni, yo ngono ku tandane mati apik. Bathuke kemringet, lambene mengsem. Ana wong iku mati usuk ketok susah, metot-metot, nyaprut, jenggureng, modele kaya gak patek setuju dipateni. Ya wong sing uripe kulino elek, Bu. Wong iku nek uripe kulino elek, matine mati elek, selawase dadi wong elek, sampai tutuk akhirat ya elek. Wong elek panggonane neraka. Wong iku nek uripe kulino apik, matine mati apik, selawase dadi wong apik, sampai tutuk akhirat apik. Lah wong apik manggone swarga. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wong nang donya kok ahli kebagusan, sampai tutuk akhirat apik, manggone swarga. Wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong nduk donya ahli kemungkaran, ahli elek, sampai tutuk akhirat yo elek, manggone neraka. Mulane wong elek iku gak oleh mlebu swarga. Arek iki lho ket mau riwa-riwi kaya penting-penting kok. Tukang foto amatiran selintas-selinting. Sing mbok incengi apa ae kok. Wong nang jebret-jebret mari wis ngono lho. Selintas-selinting. Halo.
Oh, tutukun, dadi tutuk kono. Kok dilungkas larene maneh. Halo. Diterusno tak gak iki? Tak baleni rungokno ta. Mangkane wong ngamukan iku gak oleh mlebu swarga. Soale wong nek nang donya ngamukan nang akhirat ya ngamukan. Lah wong ngono dilebokno swarga. Engko nang swarga ya ngamuki kanca-kancae. Ya penduduk swarga ya bingung, sapa sing nglebokno arek iki mrene ngono. La taghdab walakal jannah. Aja ngamukan lek kepengin mlebu swarga. Lek ngamukan gak iso mlebu swarga. Ngono lho Bu. Wong nang donya apian sampai tutuk akhirat apian. Wong nang donya kok welekan sampai tutuk akhirat ya welekan. Mulane wong sing kate mlebu swarga karo kate mlebu neraka nang donya iki wis ana tandane. Menungso iki ibarat kayu. Donya iki sawah. Akhirat iku omah. Saiki ana kayu, nduk sawah. Kayune kenceng. Diketok del gawa mulih tutuk omah. Tetep kenceng. Ana wong lemabang, wong soko, kenceng imane, kenceng ibadahe, kenceng akhlake, kenceng takwane, diketok del innalillahi wa inna ilaihi rajiun, digawa tutuk akhirat, tetep kenceng, tetep lurus, tetep apik swarga. Ana kayu nduk sawah, kayune bengkong. Diketok del gawa mulih tutuk omah, ya tetep bengkong. Saiki ana wong soko, wong lemabang, bengkong akhlake, bengkong imane, bengkong ibadahe, bengkong takwane, welek, ketok del oek. Gawa tutuk akhirat tetep bengkong. Mulane wong sing kate mlebu swarga karo sing kate mlebu neraka, nduk donya iki wis ketara. Ana donya kok apian, insyaallah kate mlebu swarga. Nduk donya kok welekan kelakuane, alamat kate mlebu neraka. Tapi iki kanggo motivasi diri ndandani awake dhewe cek apik. Aja nggo biji tanggane. Engko nek digawe biji tanggane, cara witakno kancane, "Mbak, sak lingkunganku tak hitung koyoke sing kate mlebu neraka 14 kok, Mbak." Akeh sing wedok, Mbak, timbang sing lanang. Paham? Sing omahmu ndi sing engko tak ampiri tak critani dhewe. Mau iso. Wes Bu, saiki ngene. Supaya kula sampean niku eling mati terus. Iki ada konsep sederhana. Ya, kula mboten usahakakean dalil, mau dalile wis sampean tak kene dalil Arab ya tambah plong-aplongo wis meruwi matenge ngono ae lho. Wis rumusan-rumusan sederhana. Ngene Bu. Cek eling mati ya. Rumusane ngene. Jadikan dunia di tanganmu. Jadikan akhirat di hatimu. Dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Sapa ngomong matamu dhewe? Iki ngajak ngaji ta ngajak pisu-pisuan. Loh, aku ini pakai bahasa Indonesia sayang. Jadikan dunia di tanganmu. Jadikan akhirat di hatimu. Dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Mosok elek terus cek apik diganti di pelupuk bokongmu ngono ta. Bahasa Indonesia kok. Artinya gini. Jadikan dunia di tanganmu. Dunia itu cukup di tangan, jangan masukkan ke dalam hati. Bahaya nanti. Diulang, dunia cukup taruh di tangan. Artinya gak emanan. Begitu oleh colno, begitu nompo kekno, begitu nerimo wenehno, bagekno. Kate digegem terus, sik ta larungokno on. Kate digegem terus, ya gak kamot. Sak piro sih tanganmu? Kate digawa terus, gak kuat. Iki lek donya mek ndek tangan. Kate digawa terus, angger oleh ditumpuk do tangan, angger oleh ditumpuk do tangan. Sak piro tanganmu? Ya gak muat rek, gak kamot rek, gak kuat rek. Makanya cukup di tangan, artinya gak medit, gak emanan. Jangan masukkan ke hati, jangan masukkan ke rekening, jangan masukkan ke berangkas, cukup di tangan. Loh sampean kaya gak percaya, sampean nampa donya terus sama culno, seret. Begitu oleh sampean culno neh, seret. Oleh duit culno neh, seret. Oleh duit culno neh, seret. Engko mlebune ya seret cowopet mlebune. Le potonganmu gak kok nampa dhuwit metune seret. Nampa dhuwit metune seret.
mlebune rezeki ya. Halo. Halo. Makanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu di antara doanya, Allahumma ja'alid dunya fi aidina wa la taj'alid dunya fi qulubina. Ya Allah, jadikan dunia cukup di tanganku. Jangan kau jadikan dunia di hatiku. Jangan masukkan dunia ke dalam hatiku. Donyane kata Abu Bakar Siddiq. Soge saking sugihe. Tapi gak emanan, soalnya donya gak nduk atine blas. Gak ada rasa seneng donya, padahal donyane sak pirang-pirang. Ini karena dunia hanya cukup di tangan. Pernah sahabat-sahabat ngumpul, termasuk ada Abu Bakar Siddiq juga di situ. Rasulullah datang, terus Kanjeng Nabi cerita, wahai sahabat-sahabatku, di sana ada budak namanya Bilal. Dia sedang disiksa oleh majikannya. Padahal Bilal itu sudah masuk Islam, sudah menjadi saudara kalian. Kanjeng Nabi cuma cerita tok ngono. Abu Bakar Siddiq peka. Oh, ini berarti Kanjeng Nabi merintah kon bebasno Bilal, kon nebus Bilal. Bergegas pulang, ambil duit, didatangi Bilal yang sedang terkapar disiksa majikannya itu, langsung dibeli, dimerdekakan, dibebaskan. Ngono. Saiki umpama wong Soko, wong Lemah Bang dikandani, wong Soko, wong Lemah Bang, nduk sebelah masjid iku kate dibangun gedung gawe TPQ ambek madrasah diniyah. Paling wong Soko, wong Lemah Bang iku reaksine mau padahal iku maksude dhuwitmu tokno. Halo? Loh, sahabat-sahabat ngumpul ya Kanjeng Nabi. Rek iki perjuangan agama iki butuh biaya, butuh modal. Sapa sing kate infak? Ini Sayyidina Utsman ngacung. Kula Kanjeng Nabi. Oh nggih monggo. Pinten sing badhe diinfakno? Sepertiga kekayaan saya. Masya Allah. Lah sepertigane Sayyidina Utsman. Sayyidina Abu Bakar wis sugih tapi sik kalah jauh karo Sayyidina Utsman. Sepertiga kekayaannya. Umpama ndek duit kok 600 miliar, sing 200 miliar nggo perjuangan agama. Matur suwun, wonten melih Sayyidina Umar ngacung. Kula Kanjeng Nabi. Oh nggih monggo, pinten? Separuh kekayaan kula. Oh, lebih gila lagi. Nek separone Sayyidina Umar iki nek nominal jumlah sik kalah karo sepertigane Sayyidina Utsman, tapi secara nilai menang Sayyidina Umar prosentasene. Ngono, umpama ndek 200 juta, sing 100 juta kanggo perjuangan agama. Masya Allah. Matur suwun, wonten melih Sayyidina Abu Bakar ngacung. Kula Kanjeng Nabi. Oh nggih monggo, pinten sing badhe diinfakne? Sedaya. Lho kok sedaya terus keluargane jenengan pripun? Cukup bagi kami memiliki Allah dan Rasulnya. Masya Allah. Jadi umpama sampean iki kok ndek dhuwit 600.000 umpama saiki. Terus masjid ki kate dibangun narik jariah. Ki sampean nek dadi Sayyidina Utsman, berarti sing ditokno 200.000 sepertiga. Lek sampean dadi Sayyidina Umar, ya separuh, 300.000. Lek sampean dadi Sayyidina Abu Bakar 600.000 plung sak dompet-dompete. Jal, umpama sampean ki nggo dhuwit 600.000 tenan. Terus enek masjid panitiane ku keliling kate bangun. Sampean nggo dhuwit 600.000. Kira-kira sampean milih dadi Utsman, Umar napa Abu Bakar? Nah, berarti ya Sundari berarti. Dudu Abu Bakar, dudu Umar, dudu Utsman kuwi, ya Sulastri kuwi berarti. Halo? Kalau dunia hanya ditaruh di tangan, dadine ora emanan. Jangan masukkan dunia ke dalam hati. Karena dunia itu kalau dimasukkan ke hati, berapapun muat. Hati manusia itu luas. Omah dilebokno hati klebu. Mobil lebokno hati sedeng. Tanahmu searat-arat lebokno hati sedeng. Hati manusia itu kan luas. Hati manusia itu luas, lebih luas daripada samudra, bahkan lebih luas daripada jagat raya semesta. Itu hati manusia. Lapo? Syukur. Lumek kae kok.
Ngapunten sayang, ngapunten. Aku ngagetin kamu. Aku tuh pengen kasih surprise ke kamu. Leh, donya ki nek dilebokno ati pira ae sedeng. Ngoten no. Terus yang kedua, dadine hubbud dunya. Cinta dunia, bahasa Inggrisnya the kedonyan. Leh, wong kedonyan iki gak kudu sugih lho ya. Akeh wong melarat kedonyan niku. Wong melarat gak gelem ibadah, gak salat, uripe mek nguber donya. Iku wong melarat kedonyan iku nyonyor donya akhirat ya ngono iku. Ana wong sugih tapi gak kedonyan. Duite akeh, tapi dene gak emanan kok. Donya dhuwit gak mlebu ndok atine blas. Sugih tapi gak kedonyan. Ya kok Sayyidina Abu Bakar iku. Paham? Astagfirullahaladzim. Ya wis diluk ae gak semangat kok. Telat. Kalau dunia dimasukkan ke dalam hati, jadinya hubbud dunia, cinta dunia. Ketika memiliki kekayaan dunia yang banyak, pasti merasa tinggi hati. Ayo sampean jawab hati, merasa tinggi. Melihat orang lain yang lebih kaya pasti iri. Dipameri kekayaan sama orang lain merasa sakit. Pengen kaya nggak kesampaian, nggak keturutan, berkecil. Karena dunia dimasukkan di dalam wes kono karek hati. Terus dadine mesti susah, sumpek, gelisah, gak enak tok. Gara-gara donya iku. Wis tak takoni, jawab sing banter, nek gak banter moh aku. Tenan moh. Sing banter nggih. Jenengan nate susah napa mboten? Nate bingung napa mboten? Nate sumpek napa mboten? Mesti niku gara-gara donya. Apane ra ngandel aku nek mboten. Sing banter. Halo? Nate gegeran napa mboten? Mesti niku perkara donya. Wis to. Wong susah, sumpek, bingung, mesti niku perkara donya, mesti gara-gara donya. Suami istri harusnya saling cinta, saling setia, saling pengertian. Nggih napa nggih? Memadu kasih, saling menyayangi. Nggih napa nggih? Tapi ada apa enggak suami istri yang cekcok? Sing banter ada apa enggak suami istri yang gegeran? Mesti kuwi perkara donya. Aku durung tahu krungu ana lanang wedok sak bojone tukaran gara-gara salat tahajud. Sing akeh ya perkara donya, perkara dhuwit. Sing wedok rumangsa belanjane kurang. Dhuwit entek, sing lanang rumangsa kerja ngumwaya oleh dhuwit wis dikene wong wedok kabeh. Kan ana to wong lanang kok kerja ngumwaya bareng oleh dhuwit dikekno wong wedok kabeh. Enten apa mboten? Nah, iku wong lanang goblok. Sampai kate nang warung kate tuku rokok ngemis-ngemis nang bojone. Lha wong dekne sing petentengan golek dhuwit kok tambah ngemis-ngemis. Wong lanang goblok kaya gak ngerti. Dhuwit wis kadung klebu nang gone wong wedok metune. Krungu. Samane gak nggih proposal gak kira metu dhuwite. Bu ngapunten, sampean misalnya kate blonjo nang pasar, njaluk dhuwit nang bojo sampean, dikeki dhuwit 1 juta. Terus sampean blonjo entek 600.000, berarti susuk 400.000, nggih napa nggih? Ngono ku susuke balik napa mboten? Maling kabeh. Lho ya ngono ku. Mangkane aja kena kabeh, Pak. Ya sebagian selempitno nduk kopiah lho. Mulane kopiahmu dikei selempitan iki lho, dimanfaatno. Lek di kepentingan mendadak gak usah berurusan karo departemen keuangan, cukup berurusan karo departemen perkopian. Tapi hati-hati mari ngene iki jelas akeh operasi kopiah iki. Yo ganti tempat, pindah. Lho sing akeh wong tukaran yo masalah donya. Anak wajib berbakti kepada orang tua, betul? Anak wajib menghormati orang tua, betul? Wajib memuliakan orang tua, betul? Tapi ada enggak anak yang berani sama orang tuanya? Ada enggak anak yang melawan orang tuanya? Ada enggak anak yang menantang orang tuanya? Itu namanya anak apa? Anak wong. Ya anak wong yang durhaka kuwi mesti ya perkara donya. Ora ngira perkara poso Senin Kemis.
Ya mungkin ya perkara warisan yang bapak ibu dianggap gak adil. Mesti perkara donya. Dadine gegeran, dadine tukaran. Mergo donya ning ati. Maka penuhi hatimu dengan akhirat, penuhi hatimu dengan kebesaran Allah. Jangan berikan rongga sedikit pun untuk bisa ditempati dunia. Tenang uripmu kok. Sembuh paham boh enggak? Loh, kalau hatimu penuh dengan kebesaran Allah, berarti dirimu selalu dibersamai Allah. Ora bakal keleleran uripe sampean. Mergo dibarengi Gusti. Aneh. Wong saka wong Lemabang kelangan duit 100.000 no bingunge karo karuan. Lemari iki diungkrah-ungkrah kabeh. Tapi kelangan Gusti Allah itu biasa. Nyantai modelnya. Kapan kelangan Gusti Allah? Ya sering. Pokoknya kapan atine sampean gak eling nang Allah, gak nyambung nang Allah, berarti sampean kelangan Gusti Allah. Saat itu Allah sudah tidak mendampingi sampean. Wong dawuh Allah, ana jali suman zakaroni. Aku ini selalu ndampingi wong sing dzikir nang aku. Selama eling Allah, selama dzikir nang Allah, didampingi terus sampai Gusti Allah. Tapi begitu lali, Allah gak dampingi. Itu namanya kehilangan Allah. Susah uripe. Astagfirullahaladzim, paham tak gak ngene iki? Ana sing paham, Beb. I love you semuanya, I love you. Sing tuwek gak usah. Gila nih. Ngono Bu carane. Lah saiki ngene, makanya Bu, dan jadikan kematian di pelupuk. Ayo tuh sayang nyaut. Jadikan kematian di pelupuk. Matur suwun. Loh, artinya kok jadikan kematian di pelupuk mata itu gimana? Gini, kematian itu sudah dekat. Usia kita bertambah, berarti umur kita berkurang. Artinya jarak dengan kematian semakin dekat. Setiap hari itu kita berjalan mendekati kematian, dan kita menjauhi yang namanya dunia. Betul? Ya Allah, tolong yang di belakang ojo rame. Loh, malah tabuh-tabuh. Ojo tabuh-tabuh ra. Diluk aku diluk engkas. Engkok mari ngene sampean kate tampil maneh sampai subuh gak apa-apa. Oke, njaluk tolong. Sampean gak ngrungokno gak apa-apa, tapi ojo ngomong dhewe rame. Saaken bapake ibuke sing kepingin ngaji. Sampean misale tugase wis mari lemu tabuhan, muduna gak apa-apa. Timbangane nduk kene tabuh-tabuh ambek rame omong dhewe ngobrol dhewe. Takokno guru-guru iki kok tepak ngulang nduk kelas terus ana arek ngomong ngobrol terganggu napa mboten? Aku ki ya wong padha ae. Ngono lho. Lek kira-kira wis mari tugase wis mudhun gak apa-apa timbangane lho dibaleni mana. Nah yen jane arek cilik ya. Gawe terbange sapa? Terbange sampean. Njaluk tolong kula. Gak ngrungokno ya wis, tapi nek ngomong klesik-klesik ae, cek gak napa? Cek gak ganggu. Klesik-klesik mawon nek ngomong. Ngomongi banter nggih mlebu kupingku. Aku konsentrasiku dadi buyar. Hehehe diomongi kok. Lho maksudnya kematian di pelupuk mata itu artinya kematian itu udah dekat. Hakikatnya setiap hari kita itu berjalan mendekati kematian dan kita menjauhi yang namanya dunia. Makanya orang cerdas itu orang yang mendekat ke sesuatu yang makin dekat dan dia menjauh dari sesuatu yang makin jauh. Itu orang cerdas. Sedangkan orang bodoh, dia mendekat ke sesuatu yang makin jauh, dia menjauhi sesuatu yang makin dekat. Muga-muga paham. Orang cerdas, wong pinter itu mendekati sesuatu yang makin dekat, mendekat ke sesuatu yang makin dekat. Apa? Detik kematian makin dekat, maka dia mendekat dengan cara mempersiapkan diri menyongsong datangnya kematian.
Dia menjauh dari sesuatu yang makin jauh. Apa itu? Dunia. Dunia ini makin jauh ditinggalkan, maka dia sudah antisipasi karena dia sadar perjalanannya makin menjauhi, makin menjauhi dunia, sehingga pada gilirannya tiba benar-benar meninggalkan dunia, wes siap, gak kaget. Itu orang cerdas. Apalagi yang sudah sepuh, sudah berumur, fisik dan tenaga sudah udur, uban di kepala sudah bertabur, kulit sudah pada kendur, pandangan mata sudah kabur, gigi satu persatu mulai gugur, wis gak doyan panganan apa-apa, doyane kari bubur, gaweane di atas tempat tidur, lumah-lumah nang ndukur kasur, nek turu ngoroke senggar-senggur, adik balak-balik ngelendur, hobine cuma kukur-kukur, iku berarti wis parek alam. Angel lho Bu ngene iki. Persiapan berarti. Jadi pada waktu nanti benar-benar meninggalkan dunia, wis enteng, wis siap kok. Sedangkan orang bodoh, dia malah mendekat ke sesuatu yang makin jauh. Apa? Dunia makin jauh dia tinggalkan, tapi dia mendekat dan mendekat, lari dan lari, mengejar dan mengejar. Nganti nyosop. Wis tuwek sik donya sing dipikir. Ngapunten, wis tuwek gak nyebut. Gaplek pringkilan. Lah iya ngono iku. Ambekan maneh lho. Wong tuwek nang nglakoni maksiat iku penake karo wirange gak sombut. Nggih napa nggih? Umur 85 tahun pacaran. Coba penake karo wirange akeh ndi? Lah iya wis meh pensiun korupsi. Gak sombut. Wayahe pensiun kumpul keluarga mlebu penjara. Wayahe tobat nek wis sepuh niku. Ya Allah, paham tak gak ngene iki. Lek jari wong tua biyen lengser ke Prabon madeg pandita. Memperbanyak taubat, memperbanyak istighfar. Esok sore. Ya sak isoe sampean. Isoe segot astaghfirullahalazim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iku gak iso umum iku. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iku sing gak iso, sak isomu. Astagfirullah. Astagfirullah. Mbok lesane astagfirullah tapi atine mantep nyuwun ngapura nang Gusti Allah, iku jauh lebih diterima Allah timbangane lesane fasih tapi atine gak genah. Lesane fasih astagfirullahal-azim. Mulane kula balak-balik ngomong soal mandine donga, kula niku luwih mantep kiai-kiai sepuh sing ten kene dusun-dusun, walaupun gak patek fasih, aku yakin niku ikhlas. Allahumma inna nasaluka salamatan fiddin wa ngafiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki tobatan qoblal maut rokamatan ngindal maut. Ya aku nek amin tenanan. Aku yakin kiai kuwi ikhlas mandi dongane. Soalnya kiai kuwi jelas gak iso nggih proposal. Yo gak tau ngrubah kwitansi. Nek sing anyar-anyar iki Mas yo fasih, tapi soboe pendopo kabupaten nintak-nintik nggawa proposal. Mas yo fasih aku males kon ngamini. Fasih nek ndonga Rabbana atina. Gak trimo atina, atina. Fid dunya hasanah wa fil akhirati. Lah muni khoi sampai intil-intile merotoli. Kowe kulino ngrubah kwitansi, gak mandi blas. Lha wong biyen astagfirullah. Lho wahinge karepe kate alhamdulillahi rabbil alamin, gak iso ya andulamin. Tapi atine kan muji nang Gusti Allah. Lha wong biyen ilate ancen kaku. Ridho ya diwaca lila, fardu dadi perlu, khairun diunekno kirun,
Ramadan dadi ramelan. Ana wong jenenge Hasbullah ya celuk Kasbullah. Abdul Razak ya dul rajak. Sing nemen ya ana wong jenenge Abdul Majid celuk dul genjit. Mulane kate ngomong syahadatain gak iso sekaten. Kalimah syahadah repot kalimah sodo. Ngono iku lho Bu. Wong biyen lek isone istighfar astagfirullah, astagfirullah. Tapi atine mantep. Syukur-syukur sampean maca sayyidul istighfar. Warane wae sayyidul istighfar. Rajane istighfar iku. Esuk sore diwaca. Dawuhe Kanjeng Nabi. Sapa maca sayyidul istighfar waktu esuk kok awane mati, mlebu swarga wong iku. Sapa wonge maca sayyidul istighfar waktu sore kok bengine mati, mlebu swarga wong iku. Sampean meneh rencanane matine awan ta bengi sampean. Lah nek gak roh ya waca terus. Beke matine awan, esuk kan wis mari maca. Beke matine bengi, sore kan wis mari maca. Apal kan sayyidul istighfar? Ngono apal. Wong Islam gak apal sayyidul istighfar iku bangetan. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Diwaca esuk sore pon dina diwaca. Nggih Bu nggih. Apa maneh iki ulan ulan Saban, ulan go resik-resik. Kiai biyen iki nek ulan Saban iki masyarakat dijak kerja bakti, resik-resik lingkungan, resik-resik omah. Lapo? Kate ketekanan tamu mulya, kate ketekanan tamu agung, menyambut dengan resik-resik. Iki isyarat, gak cuma resik-resik lingkungan, resik-resik omah, tapi yo resik-resik awak, resik-resik pikiran, resik-resik ati. Ngono lho Bu. Dadi engko mlebu Ramadan, jling, ready, siap tempur. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono, wong biyen iku ngono. Terus lek sore kate maghrib ngono iku do gawe oncor. Kene sik ana ta ngono iku. Wong biyen ngono, jarene mbahe kate mulih. Cek gak delumukan, cek gak petengen. Iku diwobong sampai entek dadi latu. Iku artine ngene, ngandani anak putu. Nak, iki kate teko ulan sing ngobong dosamu sampai entek, yaiku ulan Ramadan. Gak perkara mbahe kate mulih. Lapo mulih? Wis penak nduk kono, balik nduk Sukomo. Ngono lho maksudnya, wong biyen ngono. Nah, sekarang sebaliknya itu orang bodoh, ngapunten. Dia malah mendekat ke sesuatu yang makin jauh apa? Dunia ini makin jauh ditinggalkan. Dia ngejar. Sementara dia menjauh dari sesuatu yang makin dekat. Detik kematian makin dekat, tapi dia sama sekali enggak persiapan. Pangapunten sanget. Mulane Bu, wong sing matine paling lara iku wong kedonyan. Lapo kok ngono? Lho, soalnya dia gandulan donya. Dia niku gandulan donya. Lah nek wong sing gak gandulan donya, dia sudah latihan. Hidupnya dia itu sadar, dia mendekat ke sesuatu yang makin dekat, mendekati kematian. Dia berjalan menjauhi dunia. Giliran waktu bener-bener meninggalkan, los. Dicolno kok wisan. Los. Iki wong sing gak kedonyan. Lah nek wong kedonyan kan suweneng karo donya dhek. Dhek iku gandulan nang donya. Lah ketika sakaratul maut, ketika nazak, roh dicabut karo malaikat Israel. Dekne gandulan. Yo alot yo, mulane sampai melet matane pendelik kadang suarane koyo sapi digorok. Ngono. Lapo? Malaikat Israel batek narik nyawane, dekne gandulan. Bahasa Inggrisnya the odot-odotan. Ya pertentangan loro. Sapa iku? Wong sing hubud dunia. Lah nek wong ora kedonyan, wong donya wis dicolno, begitu ditarik karo malaikat Israel, los monggo. Ya gak abot blas. Muga-muga paham. Muga-muga kabeh nek wis wayahe diparingi husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha,
يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة sareng يا الله يا الله بها يا الله bihusnil khatimah. Gak usah melu kersane anu jamaah makirian mangke lek kabeh-kabeh ngastomik jamaah niku mboten saged khusyuk, mboten saged nderek sedaya. Nggih kula pun percados suarane jenengan enak. Tapi kula kepingin supaya jamaahe duwe rek sedaya jenengan sing ikhlas nyuwun dhateng Gusti Allah sak wanci-wanci menghadap Allah ditimbali Allah diparingi husnul khatimah. Sing ikhlas nggih. Napa keduren Bu nadane Bu? Mboten nggih? Monggo sareng sing ikhlas monggo. Ya Allah Ya Allah Ya Allah bihusnil Ya Allah biha Ya Allah bihusnil khatimah Ya Allah biha Ya Allah bihusnil malih Bu sing ikhlas ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah bihusnil aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin ya Allah ya Allah istajib doana ya Rabb ya Allah bihusnil khatimah ya Allah ya Allah biha ya Allah ya Rabb ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil ya Allah ridha ya Allah ridha wal afwa anna ma madha ya Allah ridha ya Allah ridha والعفو عنا ما مضى ما لي سواك من قضى كل المنى كل المرام يا الله بها يا الله بها ya Allah bihusnil amin ya Rabb ya Allah biha ya Allah biha
ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah mugi-mugi diijabahi Gusti Allah. Ibu niki pun jam 12 langkung sedasa menit. Kula nyuwun pangapunten sanget. Maaf ya sayang. Ya Allah, berat sih mau ninggalin kamu. Oke, selamat beribadah. Dalam sarung. Ayo sapa sing nyuwun sarung, gek ndang maju kene, ndi? Sampean, nggih. Kene nggih. Yes. Pun nggih. Tangi turu iki. Paringi mik. Nggih. Nun sewu nyuwun mik setunggal paringno ibuke. Ayo. Halo, dalam. Boten sekap. Loh Mas, malah mic-nya saya mati, Mas. Halo. Coba Bu, dicek dulu Bu. Alon. Coba biar barokah. Salam riyen Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun to Mas, ampun diutek-utek. Operator nun sewu. Ampun jelas, ampun enak, ampun. Pun. Ibu asmane sinten? Kusriah. Kusriah? Nggih. Tanpa ti di depannya kan? Dalam Kusriah, Pak. Kusriah, tak pikir Siti Kusriah. Apa sampean kok lali sih? Lho ampun nate panggih kula to? Sampun. Ten pundi? Ten Grogol. Grogol pundi? Grogol tikung. Lamo tikung. Luwer dandangan iki lho, Pak. Oh, luar dandangan. Sareng Alifah. Ya Allah, kula niku bendina ketemu wong Bu, dadi rodok lali. Berarti liyane mboten kudu sampean gantian. Kula kangen nek. Mboten jenengan tok lintune nggih kangen. Kula sanget, Mbak, kangen nek. Lha apa kok kangen? Nggih, Mbak. Kangen ceramahe, Mbak. Lah nggih pun diceramahi ngoten kok. Bapake nderek mboten? Nderek. Bapake nderek? Nggih, nderek. Daleme cedhak ki mriki. Sugiyo, Bang. Ya Sugiyo tapi aja bentak-bentak ngono. Ngapunten. Oh, sampean sing ketemu bareng Alifah sing anak itu Nggih, ya. Oh, Masya Allah. Waktu itu sama lak nyanyi-nyanyi toh. Mengutarakan kata nyata, Pak. Oh, mengutarakan kata nyata. Nggih. Terus saiki apa mengutarakan kata hampa? Kata rasa para bunda. Oh, mau mengutarakan kata rasa para bunda. Coba tak dengerin kayak apa. Subhanallah, manisnya senyummu Abah. Menambah indahnya ceramamu. Lucu bermutu, berilmu yang sangat jitu. Sehingga selalu bisa merubah sifatku dengan satu persatu. Maka doa dan terima kasih yang bisa aku kasih. Oh Abah Anza, dimanapun kau berada, para bunda selalu ada. Kemanapun kau melaju, bunda selalu menunggu dengan hati yang rindu tausiamu. Kapanpun kau meluncur, dia selalu mengejarmu agar bisa mendapat syafaat darimu yang berguna di dunia maupun di akhirat. Oh Abah Anza, semoga panjang umur, Amin. sehat barokah, Amin. dan bahagia selalu. Amin. Agar bisa membimbing terus, mendidik terus, dan membangun mental masyarakat yang rapuh. Oh Abah, lupa
lupa, Bah. Nggih pun nek lupa ampun sakniki maos sayyidul istighfar pun. Mboten apal, Bah. Lho ya Allahumma anta rabbi sing wau kula waca wau lho. Nggih, tapi sing wingi kelalen, Pak. Oh, dereng apal berarti mangke njaluk catetan. Nek Nggih. nek pancene nderek ngaji jamaahe nggih kudu apal kan dikengken maca esuk sore kudu apal. Nggih, insyaallah. Nah, engko mangke njaluk esuk maneh lek ketemu kula kudu wis apal. Nggih. Ya. Pun Nggih. niki kan badhe mlebet wulan Ramadan. Nggih. Pun niki lafat niate poso Ramadan. Liyane meneng. Nawaitu samanggotin an adai fardu sahri Ramadana di sanati fardhu lillahi ta'ala. Nah, ditepakno, mangke njaluk diulangi Mbah Yaine ten mriku. Engko pas keliru nawaitu saumaghotin li rafil hadasil asghari. Nggih, niku lafate tapi niat niku panggenane ten ati. Dadi sing penting niku atine mantep arep ngelakoni poso wulan Ramadan sesuk fardu krana Gusti Allah taala. Lah niku dibimbing nganggo niat nawaitu saumaghatin an adai fardhi syahri ramadhani. Ramadhani ana Ramadhana ana hadhihi sanati fardhon lillahi taala. Niku lafate tapi atine lho nggih. Atine mantep, atine yakin soalnya niat niku nggene ten ati, mboten ten lambe. Nah kok diwaca, dilafatno nggo mancing supaya atine mantep. Ngoten. Ya wis. Nggih nyuwun sarung, Pak. Lho kan kemarin sudah. Niku kangge bapake sakniki kangge yogane. Ya wis, kei. Ngono gak dikei gak mulih-mulih. Kata-kata sih, kata-kata ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Kalau nggak pakai sarung mangga, gak bahaya ta? Ya wis, ngono, ya wis. Sangune rasa akeh-akeh wong genane wis kok. Tak sangoni. Pon, ge bensin mawon. Niki. Paringno. Ah, pon. Soalnya kemarin sudah. Ayo coba ya, misalnya sekarang ganti anak-anak ada nggak yang punya bakat? Misalnya Kori mau tampil apa? Hah? Tilawah? Ayo ndak apa-apa, ayo yang tilawah sini. Ayo. Nggih. Soalnya kok nek takon selawatan kok aku kuwatir neng iwak bandeng ngono selawatane. Kuwi nama-nama ikan kok. Di bawah apa di atas sayang? Namanya siapa? Abel. Mau tilawah baca surat apa? Al-Kahfi. Surat Al-Kahfi. Mulai ayat berapa? 1 sampai 10. 1 sampai 10. Udah pernah ikut lomba? Udah. Di mana lombanya? Awahas tikung. Di Awahas Tikung. Tingkat SD, tingkat anak-anak. Oke. Dapat juara berapa? 1. Hebat kamu, tepuk tangan ya. Tepuk tangan. Berarti kamu naik aja kalau mau tilawah, naik aja. Masa tilawahnya sambil berdiri? Naik nggak apa-apa kok. Nah, naik sini. Nun sewu nggih, nun sewu nggih. Nun sewu nggih. Sini. Aku nek anak berbakat ngene iki seneng aku. Sini sayang. Nun sewu nggih. Loh, mboten jenengan mriki mawon niki kersane. Nah, sini. Loh, nggak kelihatan kamu kedangdangan salon. Kamu sini sayang. Biar kelihatan. Nah, nggak apa-apa. Iya. Udah pernah ikut lomba di kecamatan ya? Oke. Juara 1. Oke. Kayak Abah dulu pernah. Abah malah tingkat provinsi, cuma juara 2. Soalnya pesertanya cuma loro. Wah, jong guyang-guyu. Tunggu sana. Ayo sayang, ayo. Sekarang kelas berapa sekolahnya? 6. Oh, kelas 6. Berarti tahun ini mau lulus ya? Oke. Sekolahnya di mana, Nak? Mondok. Loh, sekarang sekolahnya di mana? Di sini. Di panggung sini. Di ini. Oh, di ini MI Khairul Udah. Huda. Di MI Khairul Huda di situ. Oke. Oh. Gurunya ada berapa jumlahnya? Tahu nggak? Lupa. Lupa.
Wali kelasnya siapa namanya? Pak Habib. Oh, Pak Habib. Yang ngajari tilawah siapa? Yang ngajari tilawah siapa? Pak Rafiq sama Pak Habib. Pak Rafiq sama Pak Habib. Oh iya iya, iya. Enak suaranya Pak Rafiq sama Pak Habib. Nggih. Oh nggih nggih. Iya iya. Kamu nanti kan tahun ini mau lulus. Nggih. Mondok enggak rencanane? Nggih. Bener. Nggih. Nah ngono pinter mondok nak. Cek gak koyo ngono-ngono iko. Ngono-ngono iko gak tau mondok. Makanya dadine ngono iko. Nanti kamu kalau nggak mondok dadine ngono-ngono. Delan ngono kae. Tapi kalau kamu mondok nanti kamu pinter, apalagi kamu hafal Quran. Wah keren. Pengen ngafalin Quran enggak? Nggih. Oh kan, sekarang udah mulai ngafalin belum? Empun. Empun, angsal pinten juz? 2 juz. 2 juz. Berarti juz berapa sama juz berapa? 30 sama 29. 30 sama 29. Nggih. Coba sekarang baca surat Al-Buruj was-sama'i dzatil buruj. Coba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-sama'i dzatil buruj. Itu was-sama itu panjang nah, itu bacanya harus panjang itu. Ayo diulang. Bismillahirrahmanirrahim. Was-sama'i dzatil buruj. Wal yaumil maw'ud. Itu kalau buruj harus gitu, mau'ud harus gitu qalqalahnya. Ayo diulang. Was-sama langsung. Was-sama'i dzatil buruj. Nah. Wal yaumil maw'ud. Nah. Wa syahidin wa mashhud. Qutila ashabul uhdud. An-nari dzatil waqud. Nah, sekarang ganti al-mutaffifin. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuhsirun. Jadi harus dibedakan antara kho, ha. Jadi kalau kho harus ada ngoroknya. Yuhsirun gitu ya. Coba diulang. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuhsirun. kurang gitu ya. Belajar ya. Nah, sekarang ganti surat At-Tariq. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq. Wa ma adraka mat-tariq. An-najmus sakib. Kullu nafsin lamma 'alaiha hafidh. Udah cukup, sekarang ganti surat Toha. Mboten enten. Oh, mboten enten. Dereng dugi mriku berarti nggih. Ya. Udah, nanti kamu akan ada surat Toha, ada surat Maryam. Nanti kamu kalau udah lanjut hafalan Qur'annya ya. Pinter. Coba sekarang yang mau dibaca tilawah surat Al-Kahfi. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana.
ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Nah, itu kamu ketemu lagi sama huruf kha kan? Coba diulang. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Nah, belajar dikit-dikit nanti lama-lama bisa gitu. Belajarnya gitu. Ayo lanjut. Dikit lagi. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. Sambil belajar pernafasan ya nak ya. Jadi jangan hanya ngotot ngeluarin suara, tarik nafas pelan-pelan, ditahan sebentar, nanti ngeluarinnya dikit-dikit gitu biar nafasnya panjang. Oke? Terus lanjut belajarnya ya. Lanjut, namanya siapa? Abel. Abel. Ya udah, nanti mondok ya. Dimanapun mondok monggo. Mau di tempat Abah Hansa juga boleh, mau mondok di tempat yang lain boleh, mau di Peloso, mau di Lirboyo, mau di Langitan atau mau di mana, sukanya kamu, yang penting mondok Abah seneng, ya. Ya wis, minta sarung. Bisa nggak? Wong areke lho gak njaluk. Iku provokator iku kan mau. Sarungnya diparingne sinten? Ayah. Oh, paringne ayah. Ya udah, sarungnya cap apa? Mangga. Mangga. Wis sarung mangga ki mendunia. Kan kalau di TikTok itu kan ada kata-kata, harus bisa. Ayo, kata-kata. Ayo. Ayo. Sarung mangga mesti sama sarung mangga mesti sama Abah Anza. Ngono ae. Nggih. Piye ngono wis. Sarung mangga. Iki jeruk iki bukan mangga. Ya udah, wis pinter ya. Sangu. Iku lho gara-garane iku lho. Kamu aslinya kan nggak minta, sekarang kok jadi minta. Nggih. Cerewet. Nah, terus hafalin Qur'annya, semangat ya nak ya. Nggih. Hafalin Qur'an. Udah ini. Kurang. 200 kok sek kurang nih lo. Ojo serakah jadi anak kecil kok serakah. Ya udah 250 wes. Makasih. Loh wes sama-sama. Udah. Loh iki lho ditambahin Mbah Yai iki lho. 300 lho. Masya Allah. Wes. Niki wis jam 12:30 iki. Pun kula nyuwun ngapunten saestu kula nyuwun ngapunten sampun 12:30. Nggih. Estu kula nyuwun ngapunten. Pun dongane Mbah Yai, nggih. Dongane Mbah Yai. Kula saestu nyuwun pangapunten. Ojo buyar sik sak marine donga, nggih. Ngapunten subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.